ngerti lagune apa ora we? Aku ora ngerti sing duwe kowe kok. Aduh, aku nyanyi dhewe. Oh, nyanyi dhewe. Nggih. Ndang. Apik, Nduk. Urung. Lagi Ora malang kerikmu ki lho apik ngene. Pak Sujito. Iya. Perhurup. Iya, ya. Ae ora nganggo sungkul lek bayangke sing werna Perhurup. Perhurup. Enek sing takon lho. Pak Kangko lho. Nah, S apa gitu. Oh iya, bisa aku. S apa? Sungguh sangat luar biasa. UMU. Nganggo. Aku geting. Sujito SU. Oh iya. U apa? Lagune sing neno. Terus aku njawab nene. Bar Pak Kangko tekone nang aku. Bar Pak Iya, Kangko. iya, gentenan. Yo. Tak belum, tak. Ayo. Kok ngarep S. Aku sih tau. Aku sih lagi berawan. Ya. Oke. Kapan tekoke? Engko sikik tak aku lagi mikir ki lho. S apa? Sungguh sangat luar biasa. U apa? Ulun jadi tambah cinta. J apa? Jadilah juara. I apa? Insya Allah berkah. T apa? Tetaplah berkarya. O apa? Ora neko selalu bahagia selamanya. Sugeng dalu Mas Gareng Tralala Wonogiri. Sugeng dalu Pak Anom Dwijo Kangko asli. Asli? Asli. Asli piye maksudnya? Nek asli iki meneh enek sing palsu. Ya ta? Mboten nggih mung setunggal niki Pak. Nggih. Alhamdulillah sowan malih wonten Durenan Pak. Sik. Non. Ngendika kuwi lek mesti anu to ana dasare to. Sowan malih ning Durenan iki berarti kamu tidak pertama kali. Alah Pak, ten mriki niku ketung pun ping 5 napa ping 6 niki lho Pak. Oh, ping 5 apa ping 6? Nggih. Weh, Leres niku. Weh. Kok riyen lak ya karo Pak Kangko. Heeh. Terus keseselan Adilanang sing jenengan ora kenal dalang sapa kuwi mau. Oh, saya ku tadi. Niki melih. Heeh. Terus campur sarinan tengene Pak Agus, tengene Pak Purnomo. Ya. Andani wis ping 5 napa ping 6 niki nganti. Nek nganti ping 5 ping 6 sampean ditimbali mrene tegese masyarakat wonten mriki niku tresno karo sampeyan, ngono lho. Siji tresno, loro pancen kula iki pilihan, Pak. Wah, pilihan. Nggih. Ya itu yang bagus pilihan. Pilihan sing paling murah dhewe. Ya ora ngono. Ora ngono kok. Wah, ping 5 iki Durenan meneh. Heeh. Sing tak apali le Pasar Kobong lah, Gran-Rantes Pasar Kobong. Kok iso pasar kobong? Apa? Gosong. Lah iya nggonku kono iki nek kobong dadi gosong kok. Pak. Oh iya bener. Pasar gosong nggih. Heeh, pasar gosong. Niku wau, Pak. Nggih. Masyaallah. Heeh. Paribasan wong dodolan iki arep adol apa lho Pak Nes ping 5, ping 6 lho Pak niki. Ping 6 iki ya. Ping 6 niki. Heeh. Ning yes sing baku dadi sedulur ngoten mawon. Iya heeh. Lah Nek rasa medulur apa kelakon sing kanggo dalem nimbali kowe ya to? nggih Mas Jito. Heeh, Mas Jito. Wis kenal ora? Ya sampun pun akrab kalau Mas Jito pun akrab pengusaha. Pengusaha apa? Selebriti porang ini Mas Jito niku. Napa nggih? Nggih, ketuane Mas Jito, Pak. Weh, iya. Makmur mergo porang niku. Iya. Wong dhisik ora kenal porang ki nggo apa ora kenal gitu. Sakniki porang niku dadi selebriti. Weh. Carane wong iki dadi artis Pak sakniki porang niku. Porang kuwi ya. Banyak dicari. Weh. Kula teng mriki dibudidaya kanthi becik kanthi sae kangge penguripan nyatane alhamdulillah.
jaya porang wonten ing mriki, Pak. Terus yo sehat ning awak ya to. Sehat, alhamdulillah. Sampeyan ngerti ora? Nun. Sampeyan diundang niki acarane apa? Acarane netake tole Sapa jenenge? Sarji. Sugestian Dirga Pratama. Lah nggih Dek Sujestan niku dolanane karo Sarji. Sugestian. Sujestan nggih. Sus Jes Jes Ti Yan. Sugestian. Sujestan nggih. Pehanga bento. Su Jes Ti Yan. Sugestian. Sugestian. Nah bener. Masa yang ngono ya, Pak? Iya. Kenapa Pak ya, Pak? Derek urip Pak. Iki lho, jeneng cah-cah saiki ya to. Cah-cah saiki lah jenenge modern mengikuti zaman. Nggih, Gitu. manut zaman kelakon. Manut zaman. Biyen nek jeneng lahir cah lanang kok dina Rebo, ya jenenge Rebo. Ya Rebo. Lahir kok pasarane Kliwon, ya jenenge Kliwon. Jenenge Kliwon gampang-gampang. Iya, pomo nek wong lahir wedok pasarane legi jenenge Legiem, Legina. Nek saiki dijenengne apik jenenge becik sing sesuai karo perkembangan zaman. Wah, tegese niki wau Dek Sugestian. Heeh. Dirgantara Dirga Pratama. Dirga Pratama. Iya. Dirga Pratama iki maksudnya sok mben iki kuncara mumbule dhuwur teko Dirgantara lho. Iya bener. Ngono lho Pak, ngono lho Pak. Iki dadi anak iki wong tuwa jenengke anak kuwi mesti mawa pendonga. Asma Kinarya Japa. Jare tanggamu ki enek sing jenenge anak ngawur ki enek ora? Enten. Sapa? Mula nika jenenge Darwin. Anu Darsih Pak, Darsih. Darsih. Nggih. Heeh. Mudarsih. Dadi metu niku mboke mudar sesisih setruk Pak. Lah iya. Zaman dhisik kok ya ngoten niku. Enak. Niku jeneng anak ya sederhana gampang. Oh, kowe jenenge anak apa? Betu mbarep lanang tak jenengke Waloyo. Muga-muga uripe Waloyo sehat walafiat bergas ora enek alangan apa-apa. Heeh. Wah, anggere step apa anget sithik step, kudanan step. Kowe berarti dongamu kanggo jeneng ning anak kuwi ora mandi. Ya jane tak dongake Pak, tapi ya kuwi mau karepe donga ki apik ning kondisine anak kaya ngono. Akhire ya piye carane dibudidaya. Iya. Aku matur karo mbae, bapake anakku kuwi. Ya. Jenenge kon ganti. Ganti jeneng. Tak diganti sinten Mbah? Jumali. Ganti Jumali. Malah tambah nemen stepe. Akhirnya terus sowan Mbah Kiai, Mbah Sukron Suwondo. Wong Blitar. Ya. Terus sowan Mbah Kiai. Terus jenenge terus tuse Kiai sing ya, ya. Anu le jenenge Jumali ki wis bener ning diwalik wae ngoten. Diwalik. Nggih. Diwalik piye? Dadi ora Jumali ning li maju ngoten Pak. Mari Pak. Mari ya. Ya gur mlakune ngene Pak. Wong ya li maju kok Pak. Mlakune. Ya. Lah iya. Mas Sukron Pak. Heeh, li maju ya. Nggih, Mas Sukron. Saiki wis gedhe pisan li maju. Lek nyeluk piye kuwi? Ya li. Oh. Li ngoten. Lah iya, biyen nalika cilikane Tole Sugestian, nggih. Ki loro-loronen. Padha karo anu Jumali iki mau Pak berarti. Oh, loro-loronen. Loro-loronen. Lah ora mau tambakne ning tanggamu bidan kae. Anu iki ya nggih mboten Pak. Mboten. Nika lak penyakit luar Pak. Oh iya. Ora nyambung to Pak sampean. Ya wis. Masa kon ngemut dase. Ora nyambung Pak. Heeh. Dongane nggo apa? Nggih Tole Sugestian. Lho iki dongane iki diamini wong sakmene kae mergo amine wong 40 ki mandine kaya dene wali siji. Nggih. Dongane Pak Kangkowo nggih pun jangkep ning kula mung nambahi kemawon. Muga Dik Sugestian dadi putra ingkang soleh. Piguna tumrap nusa lan bangsa, piguna marang agama lan masyarakat. Tak dongakno dadi taruna ingkang saged ngungkuli bapa. Amin. Amin ya robbal alamin. Taruna ngungkuli bapa ki tegese sak sukses-suksese wong tuane, sak mulya-mulya rezekine wong tuane, sok mben isih luwih sukses, isih luwih mulya rezekine uripe Dik Sugestian. Sugestian niki. Ya. Dadi kesuksesannya wong tuwa dilemparke utawa dilunturke ning anak supaya lebih sukses timbang wong tuane. Luwih sae. Luwih sae. Kudangane wong tuwa lak kabeh mesti ngono to. Nggih, ora nek kok wis men lek dongake uripmu blesek lak mboten enten, Pak. Ya. Tapi kudu luwih apik timbang wong tuane. Bener. Ten selebriti porang. Selewit. Oh nggih, maksudnya apa? Maksudnya apa kuwi? Artis porang. Kene iki ya. Nggih, porang. Iya. Ngono lho, Pak.
Nggih pripun? Lah ya perang kuwi mau. Nggih, matur nuwun Pak Sujito. Terus Mbah Kakung, Mbah Pono. Mbah Pono. Kanthi ngluwari nadar ujar. Sampun kasembadan, sampun sah sampurna nggih Pak wampun dikrarke sore wau. Leres. Tur ya wis betot utawa ngeret kupat luar. Nggih. Sebab anu beras kunir niki wae. Ya. Pun ngantek blasah ten panggung. Bener. Muga karya ayom-ayem tentrem keluargane Mas Jito sekeluarga sadun saturun. Tebih saking sedaya godha rencana caket bagya mulya pinaringan slamet donya akhiratipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Betul. Nek berarti lek sampeyan iki dalane apal nemu. Apal, Pak. Munggah ki mau. Nggih apal. Dadi nek iki sejarah. Nek sing wayangan adike panjenengan. Niku riyen kula saking transit dugi lokasi niku ngojek. Nggone dhuwur. Kene Mbah Singo sinten Pak nika, Pak? Dhuwur ngoten. Lah sing niki wau nggih tebih melih 600 meter mlaku saking perapatan mriku wau, Pak. Pos rondo mriku wau. Ya. Sudah hujan becek enggak ada ojek ini ya. Kayak mriki wau mriki ya. Nah, iki mergo ya kuwi mau kathahipun ingkang lalu lintas. Betul. Jagong utawa nek mriki basane apa? Buuh. Teng daleme becek. Teng daleme Pak Sujito. Bela Tresno Pak Sujito tamune kuwathah lho. Domongi kok. Nggih, luar biasa. Minangka bukti lek panjenengane iki lek tamune kathah kuwi srawunge becik silaturahmine apik ya ta? Nggih. Nek srawunge kurang becik, srawunge ora apik, mesti sing rawuh tamu undangane mesti ya sithik. Leres. Mergo srawunge jembar kancane akeh, dulure akeh, mula duwe gawe kaya ngene iki tamune tanpa kendhat. Nggih ta? Cocok, Pak. Nggih. Ya. Duwe gawe kula nyebar undangan 4.000, Pak. Sapa? Kula nek jaman kula ndek gawe niku nyebar undangan 4.000. Kuwi ya teko 4.000. Mboten wong-wong kula daleke perapatan sapa sing gelem kula kan jikuk. Oh nyebar undangan kok ngono. Dadi sebar. Heeh. Disebarke. Ya saya sementing ngarep lan burine pinaringan rahayu wilujeng dering sampe kala. Ngono lho. Intine lak kuwi. Nggih, Pak. Amin ya rabbal alamin. Durenan gawa berkah nggo Pak Kangko. Apa? Lah nyatane ya wis entuk panjer meneh. Oh ngono. Kita wis alhamdulillah. Ternyata banyu ndurenan ki nguripi nggih, Pak. Nguripi bener. Nggih, nguripi tenan. Dadi neng gelem ngombe banyune kene rezekine bakale akeh. Amin. Nah, Dwijo laras sak Pak Kangko rezekine tambah kathah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iya. Nggih. Iki lho, iki ya ditunggu-tunggu. Mbak Eka prihatiningsih. Oh niki. Iki selebriti porang niki Pak nggih. Iya. Slendur Mas. Ayo langsung seragenan cewek gaul. Ayo Mbak Eka uget. Ya. Coba kaya apa? Langsung dandut ya. Ayo Mas Guru. Ya kaya apa? Seragen ki. Eka prihatiningsih Made in Sragen Jawa Tengah.
nganggo bis. Suwi laroh. Pantes yen nganggo ngerok cewek-cewek gaul ngisaran dhuwur kabeh gaul ya aku sapa wae sing ora celagukan nyawang bokong badine kaya dandang tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan nyoke mas yo nyoke kowe disewangi ibarat tebu kowe sing padha nyedaki ngisap sari sarine esok kuliah pasti sore rambute kadang sing gandani saben dina seje gonta-ganti pacare sing ora celagukan nyawang bokong tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan Saking jogete kuwi sesuai karo irama. Nggih pripun? Mbah Kakung Pak Dipade lek nonton jogete Sing kaki mirsani. sing mirsani nganti ora krasa mbuh sebabe apa lek ngrokok nganti terpukau Terpukau. Dari nyawang kowe lho. sing nom-nom mriko, Pak. Piye? Begitu munggah joget niku wah jan seneng banget karo mbake. kagum karo Dut nggih ngeten niki wae. Heeh, ya, Ngantek kebul. kuwalik barang ya ora krasa, Pak. Lah iya. terus dadi pasar Heeh. kobong Sekeca wae hebat. Iki pancen kelas iki kelas selebritis. Selebritis. Apa ngene ta? nggih pancen menika kula sampun terkenal selebritis wonten Selebritis. Selebritis ora silet British. selebritis Selebritis. kaya porange Pak Sujito iki ngono. Heeh. Mula ambak sak jogetan gandeng luwes ya toh. Sing mirsani kaya apa jenenge? Terhipnotis. Terhipnotis. Hipnotis. Iya nyawang jogetmu Nadyanto nuwun sewu wujudmu iki kaya dangkel jati ning ndadekake wong sakmene kae iso terpesona ngono lho Kak karo kowe iki. Berarti niki kaya dangkal jati ya. Deloken to. Nek sing mriki kok mboten ya? Apa? Mosok winih porang iso joget ngoten. Ora enek sing menake atiku belas. Kene ngelokke dangkel jati, kene ngelokke winih porang. Justru kuwi sing paling larang. Dangkel jati nek wis diukir ning Jepara, plitur apik regane ratusan juta. Mebel. Lho, porang ki aja mbok anggap barang sing sepele. Larang regane. Betul. Sekilo Pak keweh-keweh bedol niku 15.000 lho Pak porang niku. Kaya ngono ya. Ya ning ya aja terus sinden terus mau padakne woh porang ya. Aku ki karo kowe kurang ngajeni piye to Pak De? Panjenengan ki tak tresnani. Iya nek mlaku rasa gandeng ngene. Nang apa? Malah kaya Mbah Kakung arep mriksake putune. Paling ora nek ngedekne aku ki lak ya disanjung apa piye ben mongkok
atine. Ora kok njer aku terus mbok elek-elek kae kaya wineh porang sing iki kaya dangkal jati. Ngono kuwi jenenge melukai hati seorang wanita. Ngerti kowe? Ora. Iya tak sanjung-sanjung selebriti yang sedang naik daun. Betul. Apa piye kok iso? Mbak Eka uget-uget. Heeh. Eka ki wedok ayu. Heeh. Uget-uget kuwi Kewan cilik. kewan cilik sing Ya lek joget yo ngene uget-uget tok ning disawang luwes ngono lho. luwes. Heeh, iya. Luwes ya mitra barang swalayan. Kae lak nggon belanja kuwi kaya. Ya aja ngono. Tak tresnani aku ki ning omah pamane ora duwe paklik. Ya kowe sing dadi paklikku. Ngono ki tegese tresno lahir batin. Iya. Umpama kowe ora duwe pakde, Aku ora duwe pakde, kowe ya pakdeku. aku mbok anggap pakdeku dhewe. umpama kowe iki kok wis ora duwe bapak, aku mbok anggap Ya bapakku dhewe. Apik. Wadene to Pakde, bapakku ya paklikku. Wadene kok aku susah ora duwe ingon-ingon. Kowe ya iso nglipur karo atiku. ingon-ingon ki apa? Lho ingon-ingon ki sing iso nyenengke atiku. Pamane aku kowe ora ndek kirik, aku dadi kirike ngono apa piye? Ya ora, maksudnya kowe iso nghibur aku. Iso mengganti. Ora, kowe mau arep muni aku kirik ngono to? Ora. Oh, iya Pak Kangko. Iya ya asline arahe rono. Umpama aku ora ndek kirik, Heeh. Pak De iso dadi kirikku lak. Asline ngono parane. Aku marah no, Pak. Marah. Marah no. Sebabe? Semene iki wis ora kirik, malah wis asu, Pak, semene. Kowe iso ora panjenengan ki ditresnani karo keluarga kene to wis. Heeh, durenan. Nduk. Rawuh kene wis ping pira? Peng wis kuwi mau wis peng bola-bali nang kene, Nduk. Mula jenengan ki wis dadi selebritas. Ning YouTube sapa to sing ora kenal Pakde garangan tralala ning endi-endi YouTube. Wah wis Omongan kondang salah. karo Omonganmu ketok iki nyanjung-nyanjung ning asline ora patek kepenak. Pak De sapa mau? Pakde garangan tralala. Nek jare Pak Do, Pak guruku kuwi nek gendeng Solo kuwi ya Solonan, Surakartan. Lek Sragen ya Sragenan. Heeh. Nek pamane Semarang, Semarangan. nek Gareng ngono kok yo. Oh, dadi nek Solo, Yo Solonan, Sragen, Surakartan, Sragenan. Yogja, Ngayogjan, yen Ngawi. Ngawi kuwi. Yo sok gak mesti Ngawi iki kadang yo piye Jawa Timuran. Omonganmu ora sesuai karo atimu. Piye? Karep arep muni ngawinan kok piye. Ora Jawa Timuran. Eka ning kene wis ping pira? Daerah Durenan. hitungan Nah, iki pertanyaan. Selebriti sok, Pak. Alhamdulillah. Ah. Ning Durenan. Hitungan. Sopo ora kenal Eka. Sing kae. Lho. Nggih, pisan iki dadi Agak bisa toh. pun ping kalih derekne Pak adikipun panjenengan. Oh. Pak Cahyo Kuntani. Nggih. Itu tadi, Pak. Kuntati ganti toh. Itu tadi, Pak. Nggih. Nggih, syukur lah. Alhamdulillah. Wis memperkenalkan toh? Sinten? Asal dari mana? Belum. Nggih, derek perkenalan wonten mriki wonten dawuhipun Pak Sujito. Nggih, Pak Cito. Inggih menika kula Eka ndang tak uget-uget. Iya. Ingkang derek sowan menika saking Sragen. Sragen iki lak Bapak kabupatene. Ibu sedahanipun inggih. Heeh, Saking kecamatane? Kecamatanipun inggih menika Sukodono. Kecamatan Sukodono. Inggih. Desane Desanipun menika Baleharjo. Baleharjo desane. Desa. Mongko sak ngesore desa ta senten. Dusun. Dusune ngendi? Dusune aku mulai saka Sragen. Heeh, kotane Sragen. Kotane Kecamatane Sukodono. Sukodono Mesti kecamatan. Pak camatku ya ndelok seneng. Lah iya nonton streaming. Terus kelurahannya Baleharjo. Baleharjo. Dusun. Dusune Jumbleng. Dusune Jumbleng. Heeh. Mula teng mriku enten uget-ugete, Pak. Bener. Wong teng Jumbleng kok. Lho Jumbleng arek ngomong sing den uget-uget saka telek kowe ya. Lah iya ora ngono. Ya ora ngono, kok iso Jumbleng nek uget-uget umume telek lak mambu. Nek telek nggonku ora mambu. Kabeh telek ki mambu. Ora ya Pak ya. Panjenengan ngertos Telek apa kabeh mboten? mambu. Telek mambu nek telek iki. Ora iso Telek ora mambu. Enek telek apa sing ora mambu? Apa? Telek dipoto. Oh iya dipoto ya mambu. Iya kok iso. Aku wis tau mara ngene kae sing pindho ya ning ngono ya. Isine foto telek tok.
Nggih. Aku takon wong arep ngene Eka. Aku wis 2 kali ngene Eka. Arep anu sampeyan tindak ning gone Eka. Jumblang. Dek ora ngerti. Anu daleme Mbak Eka prihatin ning sene pundi? Eka prihatin niku sinten to, Pak? Anu Eka uget-uget ora nek sekena. Bareng aku takon, Eka Jumbleng. Wong mriko lagi ngerti. Inilah dia, sinden dari Jumbleng. Nah, iki. Mangga wajahku nggo wajah sapi teng. Niku saestu, pancen yo dusune dusun Jumbleng kok kira. Nggih, aja masih sinden saka sapi teng kokoro lho, saka pos Kampling. Walah. Hebat aku. Sinten iki? Wah, kula bintang tamu ngeten. Ah iya. Terus diterke oleh Pak mriki. Mumelak Pak panitia to. Panitia nganterke. Aku diterke hansip koyo maling aku tenan. Iya, tekarak rene. Lho, wah mlakune waduh, Pak. Aduh iya. Aku mung kemep to, Pak De. Heeh. Tak bisa duwe laras ning kono. Alhamdulillah wis teko aku ngono. Lah kok map ku sik bablas terus. Mbek sik rene. Untunge aku mau numpak mobil mereke apa mobilmu sesuaikan dalane kene. Apa merekmu apa? Kan gange cilik ora iso numpak mobil gede. Mobilmu apa? Mobilku mereke Vespas meng. Espas. Espas. Vespas. Ora Vespas. Ora enek sing isane nunut. Espas. Kuwi mobilku wis ora iso dinyang. Wis pas regane. Wis pas. Kok iso mobil wis pas ki piye? Espas. Enek mobil ki balapan ki ora tau menang. Apa? Carry. Mobil carry. Ndang kayak apa? Mobil. Enak mobil sing duwe wong wedok. Lah ngono lho, Pak. Suzuki. Wah, ora penak numpak Suzuki. Lah penake. Penak numpak Innova. Kok iso? Wah, numpak Innova iki penak, Pak. Oh, numpak Innova. Mentul-mentul. Oh, Innova sah Banyumas ya to? Innova. Oh iya. Aku yo duwe Innova. Innova Lebon. Rebon. Innova Rebon. Rebon ini nek lunas wong sik lebon kok. Bener, Pak. Innovane Rebon yang bayare lebon. Dadi Innova Lebon. Tapi tak jo rene kan pas iso mlebu-mlebu cilik-cilik ngono. Iya. Nggih. Alhamdulillah. Menika Pak Sujito Porang. Kenalipun. Iki pinter onsek-onsek lho, Pak. Oh, bener. Tenan nek kon nerjemahke sing duwe gawe niku tenan. Kau uget-uget sapa ora kenal lho, Pak. Sujito artine apa? Pinter. Ambak-ambak bocah mung sak peli-peli. Ngono sebut tambah ili. Ipel-ipel ning luar biasa wawasannya, Pak. Oh, bisa dibuktikan? Wow. Sujito. Anu nganggo lagu ngono. Oh iya, Dek. Lulusan isi kok ya. Nganggo lagu sing sinten niku, ngono ta? Alah, lawas. Lawas. Dudu, Pak. Sing lagu terkenal apa? Kalimantan ya, Po? Ulun tabah. Judulnya. Wah, nganggo PP apa lah? Pak Kangko bertanya sama saya, nanti tak jawab. Aja aku kan lho, kan nyapa ora. Kowe iki lho. Aku repot, Pak. Repot apa? PPA Tata. Aku karo Pak Kangko ya bingung wis ora TikTokan ya, Pak. Pak Do, Mas Guru nyuwun kendange. Ya. Diringi. Tak kira sinten niku. Ya. Kendangane piye? Ya kendangnya biasa lah. Kayak benih niku. Oh iya. Oh, saya tahu awor berarti kok Ya ayam. lagi iki. Kayak omben berarti paham ngono. Nggih. Lah ndang diken. Ngerti lagune apa ora we? Aku ora ngerti sing duwe kowe kok. Aduh, aku nyanyi dhewe. Oh, nyanyi dhewe. Nggih. Ndang. Apik, Nduk. Urung. Lagi Ora marang krikmu ki lho apik ngene. Pak Sujito. Iya. Perhurup. Iya, ya. Sae ora nganggo sungkul tak bayangke sing werna Perhurup. Perhurup. Enek sing takon lho. Pak Kangko lho. Nah, S apa gitu. Oh iya. Bisa aku. S apa? Sungguh sangat luar biasa. Nganggo. Aku geting. Sujito SU. Oh iya. Apa? Lagune sing neno. Terus aku njawab nene. Bar Pak Kangko tekone nang aku. Bar Pak Iya, Kangko. iya, gentenan. Yo. Tak belum, ayo. Kok ngarep S. Ini aku set toh. Aku set lagi pertama. Ya. Oke.
Musike to aku lagi mikir ki lho. Iya. Es apa? Sungguh sangat luar biasa. Apa? Ulun jadi tambah cinta. JJ apa? Jadilah juara. I apa? Insya Allah berkah. TT apa? Tetaplah berkarya. Apa? Ora neko-neko selalu bahagia selamanya. Ek apa? Amin. Entek pisan kok nganggo ek barang. Susito ada nganggo ek. Bener apa? Pak Sujito. Pak Sujito. Iki angel lho merangkai kata-kata secara spontanitas iki. Nggih. Nek ora sinden metune kon jumbleng Tenan, Pak. ora iso. Metu kon jumbleng Sinden anu aja kon jumbleng ya. Sinden berai kuning ngono. Kok Nyai Kambang ngono. Sinden suka jumbleng. Kuwi malah Pak Sujito. Ah. Iya toh, Ya. tenan. Mongko sowane neng kene Mbak Eka Uget ki disenengi karo warga masyarakat Durenan. Durenan. Nah, kuwi lho Pak, iki kon nerjemake pinter. Iya, DD apa? Do rukun do selamat bahagia. Apa? Apa? Ulun jadi tambah cinta. RR apa? Rukun selalu semuanya. Apa? Elok banget durenan. TT apa? Durete. Pak, Apa? keliru. Kleru to? Jadi ora durenan yang durek iki mau. Oh, durenan yo. NN apa? Narimo ngepandem semua. Apa? Ayo bareng-bareng semua. NN apa? Sahur. Balene NN apa? NN apa? Baleni. NN apa? Nalisir ing bebendu sedaya. Semoga semua diberi keselamatan. Allahumma amin. Kanca-kanca Dwija Laras tangan Mbak tangan, Eka betul Mbak tangan Eka. luar biasa. Ngene iki Angel lho. Nyai nembang. Kambang ya Jan. Tanpa ada rencana, ada konsep, langsung di panggung. langsung di panggung. Mboten nana mau. Konsep. Tak kira ora tau dikosek ndelok. Nyapa. Ya. Wes Pak Pancen- Sito wes Pak Durinan pun. Wes. Pun. Nek urung nek nembang, Pak, nek nembang Wah, urung, ya. iya. Ora kenal jendek ya. Kowe nang kene ndek men karo Pak Cahyo Kuntadi wis ngendang apa durung? Pun. Mbon ya. Nah, kowe sing nembang aku duwe pengendang wedok gen Nggih. nyanyi karo kowe. Kula nyanyi. Kowe nyanyi, kowe nembang. Nggih. Aku duwe pengendang wedok sing lagek bar lulus saka isi Surakarta. Menika Heeh. sinten asmanipun? Angelia. Oh Angelia. Waduh, pengrawite kakong putrine siji Enak tok. wedoke. Wah, iya. Kan nggo kletik-kletik iki. Iya. Kowe bawa sik apa lagune? Engko sak langgam sak dangdut ngono ganti kendange karo Nduk Angelia. Nggih. Mbok menawi wonten pamundutan apa mboten? Mboten wonten. Mriko nu diparingi nampa-nampa kersa. Nggih. Nggih, Nduk. Mbak Angelia, monggo. Nggih. Tangane sak biting-biting lek ngeplak kendang. Angelia, daleme pundi Pak niki, Pak? Surakarta niku. Solo. Asli Solo. Asli cah Solo. Berarti tanggane Gareng Solo. Solo, Dik. Solone pundi? Serengan. Serengan. Angelia Sorongan. Serengan. Serengan. Ibu asmane sapa? Hah? Masa Allah, iki bapak, Nduk.
Engko mulai bareng bapak ya. Bapak sapa? Kok bapak? Pak Gareng. Pak Gareng, Pak Kangko. Kaget aku tak kira dadi bapak kowe sapa Angel. Wah, ora anakku ora iso ngendang kok. Anakku lulus SMA. Lulus SMA kae langsung saiki melanjutkan. Melanjutkan ning tingkat ora wis nglairke kok nduk malah. Aduh bisa. Wah, ket dadi meteng. Apa? Diaturke. Ayo. Nggih. Bawani siki. Nggih. Sinten niku Mau moh. Saiki gelem. Sinten niku? Mau mbok ganti SSUU. bene Iya. Nanonaning. nggih. Ketingale katon merabu. Merabu ki berwibawa. Nggih. Sapa kuwi? Sing ketok merabu ki sapa jajal ning tembang iku sapa? Nano. Sucita, ngomong gak nganggo Pak saru mboten. Ora apa-apa wong tembange ngepaske sukun mulon kok. Nggih. Sucita asmanyo. Hah? Mboten saru niki kok. Terus ora. Mas Sujito ki jek enom kok. Nggih. Heeh. Semetan juarei. Nanung. Pak Sucita mugi manggih bagya mulya. Ya, bacake tembange sing ngendang do Angel. Mboten dites riyen. Ya tesen. Dites. Tes keplane piye coba? Aku nek ngendang kae dites. Ya coba tesen arep balas dendam to kowe. Dah dites. Dites. Testing. Tuh testing. Tes. Pak Bambang. Waduh, Isi ya lele. kandhane. Kuwi mahasiswi lagi lulus ya Angel ya. Isi Wis lulus Solo. to? Sarjana seni ya. Isi Solo. Apamu ya SK. Wisudane April. Jawabanmu rek eskar kae. Iya. Sira sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Pak Bambang tuku gedang. Nah iki. Bisa. Sono. Berarti ya pinter tenan anak Iya. muridnya Pak Dodo. Iya. Muridnya Pak Dodo ki dadi kabeh kok. Pengen dadi ya sekolah Pak Bambang. Kejegur Blumbang. Ya, gelagep. Ganti aku. Nah, iki. Pak Bambang. Iki angel iki. Piye, Pak? Pak Bambang bubut rambut. Oh, bar kejegur terus ning salon. Rambut. Angel iki. Pak Bambang potong bubut rambut. Rambut. Kuwi jempol. Oh, nggon jempol ki ya nek rambutnya ya, Pak ya. Enak. Oh iya. Bar kencemplung blumbang lho bubutinya. Iya. Iso iya, enak-enak. Ayo tembange apa Kak? Tembange. Iki ngetes lulusan isi sing sok April ki wisuda. April wisuda, April wisuda. Mei rabi. Wah iya. Urung jek duwe pacar kuwi. Masih dagangan. Siap ya Mbak Angel. Oke. Nah, nyuwun tintingane podang kuning Mbak Angel. Ya. Kok Mbak Angel? Oh iya, dender, sinden ditinting kendang. Iya. Nggih. Esuk awane ngomah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang midarang konku goleki ora krasa esuk nganti bengi. Emane
Seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon nyanding sirane enak kalati kagiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan naraman hatiku sang soyan gandra Bang Duduk. sangsanani suntikat puluh benda nyokek mas yo nyokek yo esuk awak ning omah wis ora kerasan luyuran nang goleki sing tak sayang mubang-mubang midarang gonku goleki Awas do, jegleng do. ora koso esuk Eman yen nganti kang nyawang As. yang kleyang tak sawang kok ning rempang gancangan tak rindik saka kagungan sarawi ngoceh dheweke kae tak suwon mbok aja ngece podak ning agawe pikirku kome sleret direng tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon nyanding slirane ora bakal ati kagiwang liyan Oh. podang andutut kepranan ora mendung hatiku sang saya ndandrong sunsanani suntikat pulut bendo Piye penilaianmu selaku dadi seniore Angelia piye Kak? luar biasa. Hah? Keplakane nggih bening. Heeh. Wiletane napa-napa nggih cetha. Iso kendangane. Jam-jamane nggih bergas. Enek lho. pliket-pliket reketek ngono ki enek ngono lho tangane iki. Apa sing kliket? Pliket-plikete tangan dirijine nemplek ning nggon kulit. Nggih. Heeh, kuwi iso reketek ngono ki. Muni kret ya kret, Heeh. muni hen ya hen, Heeh. tong ya tong muni. Pokoke Iya. jelas. Heeh. Nek penilaiane Pak Kangko, nek karo gendoke Kak, sae pundi Pak? Ah, dicoba kon ngendang kae genti nyanyi. Wah, kuwi dioper kudune. Nggih, Nduk. Ayo. Ngati-ati, Nduk. Tak omongi ngati-ati. Apa? Mongko talenta sing komplit ki awakmu ning panggung ki lagi awakmu iso ngendang, iso nyanyi. Heeh. Iso Iki menek wis kambil. iso enek generasi anyar. Ah. Mbak Angelina ki yo pinter ngendang, pinter Pinter nyanyi. Ah. Wis ngati-ati ndang golek wilayah liya iki engko. Ora apa-apa. Sesuk malah tak gejak grup. Grup apa kok? Sesuk ning Sotung Gading awake dhewe yo. Tampil wong loro tok ngono wis Awakmu rono. joget siji Bener, ngendang. Ha. Niki ngendang. Ayo genti. Ganti apa? Ayo, Ence genti nembang ini. Heeh. Dikira isone ngono nembang anu ngendang tok. Nduk, karo Lan bapak mriko. Nduk, karo bapak Nduk. Lho, Bapak Gareng iki lho. Karo Nek karo bapak pocong iki lho. Ayo.
Iki bocah ora patek duwe swara Mas Gareng. Angel iki bocah meneng. Heeh, bocah meneng. Samane ora ngerti lek teko kene. Kabeh sinden ki sing anu ki sing jilbabane ngur Angelia tok ki mau. Oh, solehkah niki. Solehkah saestu. Ki mau saurunge dandan ya saurunge anu ki ya ngisakan sik. Sesuk esuk subuhan. Heeh. Heeh, senggol wong lanang anu astagfirullah ya. Astagfirullahaladzim, bukan disenggol wong lanang anu ya Allah kula dosa Gusti Allah. Ampun Gusti. Ning bareng dikeloni meneng ae. Apa Dikeloni ibuke. keloni bapake Bapak Gareng. Bapak Gareng cocok, tak tambahi Pak Kangko. Ya. Pancen bocah ki anteng meneng ngene iki. Heeh. Wah ning duwe talenta sing apik. Heeh. Tangga kula ki anteng meneng, ngerti-ngerti gendeng, Pak. Ya ora takonono to nek ora percaya. Angel. Nggih. Ya alhamdulillah. Anu solehkah ya, Nduk. Anake Pak aja ngisi-sini Pak ya, Nduk. Nggih. Pak iki ning omah ya diceluk Gus. Gus Wah, apa? Gus anak Kiai. Lah Gus iki Gus apa? Gus Winarno. Agus kok. Iki dites ora, Pak? Iya, sapa? Kayak jumbleng-jumbleng kayak. Iya, kon ngetes tesen ngendi? Mau bar ngetes Angel kok tesen ngendi? Loh, kowe ketesnya ngendi, Nduk? Jenengan mawon. Loh, ora nek permusuhan dong ini jenenge. Awakmu, kowe mau lak wis dites kono to? Nggih. Aku ora usah dites ora loro mripat tes apa. Tak tes bola-bali ora dadi kok, Nduk. Dites. Lagune napa lagune? Manut karo Angel apa Angel? Sakarmu. Sing kowe hafal apa? Nah, wah, iso ngrawit, iso nembang. Sing wis aja kuwatir. Oh Nyidam Sari. Ha. Nah, Oh ya. nderekke Pak Kangko ki aja kuwatir, Nduk. Ah. Ora apal gampang. Ngopo? Enek layare. Wah, jan wis persis kaya room karaoke lho, Pak iki. Iya. Wis Ah. apik. Engko nek layare ya Nyidam Sari tanpa dibawani untuk menyekat matu Mas Oh, Gareng. ngoten. Jane pomo bawa suarane ya hebat. Ya dicoba to, Pak. Ning ora sah. Dicoba ning ora sah somben lho, Pak. Heeh, Ya, ya. sumben wae. Wektune wis. Lah ki engko lek ora ndang ditampilke do nesu. Ngoten to, Pak? Wah iya. Mesti was dandan ora tampil. Heeh. Idam Sari. Upama. Sik, anu nek stand by mic aja ngono kuwi. Nah, ngene. Lah mau piye to? Ngene. Oh. Aja ngono. Engko nek latah lali ndak bingung ngono. Iya. Angel. Boten. Dan ngene ya. Ya, Omong-ono kon mangan rada akeh. mangane rada akeh. Nggih. Ya. Kena awake Dicoba iki berisi. awake, berisi, Nggih. pengen mangan akeh gampang. Pripun? Minum biomoringan. Alah. Bawa obat. Ya. Luar biasa. Ya, kayu. Jas. Ah. Anake pake ya, anake pake ya. Ya, salam go mbake ya, Nduk. Salam go Ibu. Ah, kaya ngono kuwi. Suwe ra ketemu. Dhisik cilikane ora ngene iki kok saiki kaya ngene. Mas Gareng, Dondon. menika wonten mamundhut lumantar WhatsApp ingkang pirsani wonten ing live streaming. Nggih, Pak. Nggih. Kula Mas Joko Kedung Malang Papar Kediri. Ngaturaken sugeng Riyaden nggih. Nyuwun tembang lali janjine kelawan Banyuwangen nggih. Nah. Ugi Mas Ngadine Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Ugi menika Assalamualaikum Waalaikumsalam. Nggih. Menika badhe wonten ringgitan mayangan insyaallah acara resepsi pernikahan Mas Andoko Purwandi saha dhaup kelawan Mbak Intan Indria. Nah. Dalang Ki Anom Dwi Jokangko lakon Banjaran Gatut Kaca dengan bintang tamu Manuhara dan Uncek Sanusi. Pada tanggal 3 Agustus 2026. Ya. Mapane ana ngendi? Ana dalem iki tak pliyekne sik tulisane cilik banget ya. Nggih.
Sumber Gandu Kecamatan Pilang Kenceng Madiun. Oh iya, terima kasih. Iki sing arep wayangan awake dhewe esuk Agustus, heeh. Saking GN Audio Putra Kedaton Jaya Mandiri, nggih. Matur sembah nuwun. Heeh. Ana sing nyuwun Banyuwangenan. Nggih. Nggih. Bapak ngaturi sinten? Butuwi terus Wiwi iki asli kene Semarang. Pak Wiwi mriki. Heeh, karo Mbak Retno Cungpe. Nah, iki. Iki seniore didhisikke aja kasepuhan senior. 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 Engko sak dhuwure peteran ngono. Yuk, mari berdiri. Yuk, para kanca. Yo, support musik. Oke, Butuwi, Wiwi dan Retno. Hey. Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Terima kasih. Mari Presiden yuk berdiri, nyanyi sambil menari, goyang kanan, goyang kiri, bukan sampai mati. Mari kemari Presiden yuk berdiri, nyanyi sambil menari, goyang kanan, goyang kiri, bukan sampai mati. Iki patok bangkrok sinden andalan Bejolaras Indonesia ya iki Kak. Ingkang senior. Seniore telu iki. Nggih. Tanpa enek telu iki sing nom-nom iki ora enek apa-apane. Tenan kok. Ora nek telu iki Pak Kangko nek job ora ditampa kok. Kudu enek telu iki. Heeh. Wiwi, Ndak, Wi. Wiwi niku made and mriki asli. Pak. asli kene. Asli. Iya ta, Nduk? Heeh. Tak kira nek Karangasem kono kowe iki. Ya ora. Endi asline ngendi sih kene? Kula Gebangan. Gebangan. Oh, mriko. Heeh. Gebangan ya kono mau ngliwati Mas. Oh, Ngliwati. Masuk di Sawinong wis cedak. Oh, Gebangan. Gebangan. Heeh. Masyaallah. Sumben wayangane ning Dukuh Winong ya. Nggih teng Balai Desa. Oh, nggih. Lek iki wis ngerti to Butuwi Kurniawati wis ngerti. Oh, to? pun hafal niki. Oh, iya. Tuan Putri ya. Bosku. Nggih, Tuan Putri. Niki bosnya Pak Kangko nggih. Ya. Soalnya arep gagah kaya ngapa wong duwite sing ngasta buke dadi. Lah iya. Iya. Bose tetep buke. Heeh. Aku iki ketok ning kene ning panggung iki kok gagah. Nggih. Ketok le perkasa anu. Nggih. Tenan. Bareng ning omah kleru sithik digetak wong wedok, goblok dadak aku. Dani ya. Heeh. Mula monggo lho, ibu-ibu dong getaki anak anu bojone dhewe lho. Ah. Buduwi lah nek niki. Ah, iki Mbak Retno Mbak Cungpe. Cuk. Hah? Retno Cukpe. Cungpe. Oh, Cungpe. Li Cungpe. Li Cuk. Lho kok iki? Kuwi dudu keturunan Jawa asli Oh, ngoten. blasteran. Oh, blasteran to, Pak? Mboke Jawa, Mboke Jawa. bapake Cina. Takono ora percaya. Oh, blasteran to. Heeh. Iki ya blasteran iki. Blasteran apa? Kenalno. Bapake Kuningan, Heeh. mboke Tembogo. Kuwi gamelan dadine. Anak-anak Mbak, kencon. blasteran ya. Bisa bahasa Jawa enggak? Bisa bahasa Jawa. Do you speak Java? Little Sedikit. little body. Oh, little Apa, Wi? body. Apa? What little body? Silih kadal kelepon wedi. Sedikit-sedikit. Oh, Maksudnya raketang sedikit. Oh, sedikit-sedikit kelebon. Ya, ya. Jadi ki asli blasteran bapake Cina, Bapake ibuke Cina. Jawa. Iya, Mbak. Masa kelihatan sih? Kelihatan. Kelihatan Cina. Aku kelihatan Iya, cindo kayak gitu. cik gitu loh, kayak cik. Kelihatan cindo. Oh, kayak ciduk tadi kelihatan. Cindo. Cindo ki Cina Indo. Cindo. Oh, cindo Cina sih. Indonesia. Oh, singkatan. Cina Indonesia itu cindo. Manggilnya cik, ngono. Kan aku pakai jilbab tuh. Oh. Jadi kalau aku ketemu orang tuh loh, cicimu alaf Oh, gitu. Cici malah. Aku di jalan dipanggil cicimu alaf gitu. Cicimu Iya, alam. aku Islam dari lahir Kak. Aku Oh, gitu. Oh, iya. Saking cindonya, saking cinanya gitu. Cici. Oh, cici. Cindo nek pamane dipanggil Dok gitu gak oleh toh, Mbak? Harus Ci ya. Iya Ci. Oh, nek Cici. Dok itu gak oleh. Cidok nanti. Jangan dekat-dekat situ cici. Cindo. Ci. Bapak marganya apa, Bapak? Bapak kebetulan Bapak asli ori dari Cina. Oh, Bapak original. Lek mboke ngendi? Dari Purwodadi sana. Kok iso bapakmu karo mbokmu iso ketemu kayak anak-anak kowe? Iya lho, Pak. Purwodadi iso ketemu Cina ori lho. Piye?
Dulu tuh ceritanya mamaku Mama. jadi TKW di Cina. Oh, terus? Kemudian di sana mamaku digendak sama juraganya sendiri. Digendak ya apa? Lah, ditengi ngono. Ning Cina digendak Ya bareng. tekno lah, penting penak ngono wis pokoknya. Terus tuwuh lah ciduk sapa kok? Iki Cici Cici. mualaf iki mau. Kok dijenengne Li Congpek? Karena itu campuran dari marga nama ayah dan nama ibu, Pak. Nama ayah asli Ayahmu sapa jenenge? Cina. Ayahmu jenenge sapa? Marganya Li, marga Li. Nama panjangnya Pak Li Cheng Sui. Pak. Oh, bapakmu Cina asli Margali, jenenge Li Cheng Sui. Iso Sui ya? Bisa. Enggak tahu kan nama Cina. Iya, Cina. Iya. Terus ibumu jenenge asli sapa? Sudarmi. Sudarmi. Iya. Terus neng kono ganti jeneng apa? Kalau setelah mendapat Suami Cina? iya, Heeh. mendapat marga P, Pak. P. Heeh. P. Jadi jenenge sapa? Nyang Peju, Pak. Nyang Peju. nyampe ju. Kaya tahu kenal bocah kuwi aku. Jadi Li Jung Pe adalah campuran dari marga Li dan marga Pe. Li Jung Pe. Oh. Nek ngono, berarti ki sik saudaramu. Oh, kok iso ngerti? Lah tunggale 5 maju mau ki. Oh, iya bener. Iya, iya. Sik sak marga, berarti sak marga. Cina iki berarti yo. Berarti aku Koko. Panggil aku Koko ya. Koko, kamu Koko berok ya. Koko berok. Kok karo Cici. Koko, Cici, lah kamu Cici ya. Yo Ya. Cici walang hati kok bruk bung-bung. Nah iki. Banyuwangen, Pak. Banyuwangen. Cina loh, Pak iki. Cina. Iya. Cina masa Banyuwangen? Oh, bisa. Setidaknya yo Cina dulu, Pak. Memperkenalkan lagunya apa piye? Cina dulu piye wong Cina nyanyine piye masa yo Apa iya? masa langsung Banyuwangen. Iso apa? Alah. Hah? Iso apa ora? Lah marga Li Cheng Suwe nek ora iso nyanyi lecenge ora suwe no, Pak. Suwira tanggapan loh. Tapi kalau Pak Gareng memaksa boleh. Sedikit lah disepil. Iya. Nanti kalau Sepil. bagus, kalau suaranya juga bagus, tak kasih kenang-kenangan dari saya. Oke. Oke, Deca. Aku Cina sithik we. Dalang lomo ngene iki. Kemarin ya ngono. Di Boyolali sindene Pak Kangko nyanyi bagus langsung dikasih sama. Apa dikasih apa? Cawet ya Pak Ndeng ya. Ayo. Marga Ini lagunya lagu Cina yang sedih ya, Pak. Iya ya. Cina. Li Cheng Mohon Suwe. iringannya. Li Cheng Suwe. Iringannya pakai apa? Rebab. Pakai drum aja. Oh, drum. Drum. Aja ki engko takbiran. Ora, ayo coba, yuk. Swacipok yen mong tan bucing li teng li Line tang wo kencing kenceng. wo cencing li teku kwan cing caiku wo caiku limu metu Betul ya. Oh, sensenyi sensenyi chong chong li deng deng li tik tek xiong wo le si weng chung fu sensenyi chong chong sensenyi chong chong wo jing si mi li pe song 我真心说，来痛。 Oh, lagu letongmu iki to, Pak. Iki cara ngono. Nganggo metenteng barangmu iki to. lah iya. Lagu Cina letong. Saka lirik menceritakan tentang perjalanan apa, Mbak? Perjalanan dari Cina ke Indonesia. Ngidak letong. Nek kuwi mau perjalanan keluarnya si letong kuwi mau kok. Kok mburine Jenenge bahasa Cina. Iya iya, apik. Yo saiki Jawa, cara Banyuwangen. Banyuwangen nggih. Yo, lagune Loro Sesigar. Yo, coba kaya ngapa diaturke. Yuk, monggo. Apa wonge sing kantru-kantru lara siji rasane sewu kelangane ring triji kiwa kelang mawarti kawang
Kurang sabaris Mas Gareng. Ngeten, Pak. Ana Mbak Okva, ana Mbak Wanda kelawan Mbak Mayang. Ya aturi jumeneng sisan. Monggo Cah Ayu. Ah, gandeng sindene telu, Ngoten. lagune telu digawe medley. Oh, ngoten, Pak. Iya, Dok. Ngateko. Nah, ya. Balik iki gek kepruk. Heeh. Ya. Ah, ya, Pak. Ngersake ngopo